Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sedaya, tapangaken nami kula Naysila Natania saka kelas sedasa C nomor absen 24. Ing menika kula badhe nembang tembang Macapat Asmaradana Laras Lendro Patet Sanga. Jago kluro kapiyarsih Bambang Wetan Sumamburat Branang Abang Trontong Trontong Kadang Tani Kiaku Meragah Kekancangan lumampah ngener sawah mangul pacul ngolah sabin parisuka. Sugeng injing para guru, tepangake asma kula Rasifa Jasmin saking kelas sedasa C nomor absen 30. Jago kluru kapiyarsih Bambang Wetan Sumamburat Ranang Abang Trontong Trontong Kadang Tani Kiaku Megah Kegancangan lumampah nganer sawah mangkul pacul ngolah sapi pari suko. Semanten saking kita, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.